Selamat siang menjelang bodoh. Kok menjelang bodoh? Menjelang sore ya, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi kembali di pemirsa. Gimana yo ngene. Intan bingung. Bu, ibu gak masak, gak ndek apa-apa. Ya sik Nduk sabar. Kok tolong resikno ya Nduk, ya ibu urung iso jengkeng ngene. Iya. Wis sekarep iki tak ucai ku wandel-kandel ya biyen ngono. Wis. Sak iso ibu ya Nduk ya wis tanggo belajar. Lumplok apa. Oh, hutan-hutan. Kira tempe pindang kok ceplok nondok. Jangan terong wis ngono ya Nduk ya. Untungnya kok rawan. Tak onone memang ning kulkas enek isi lho wis. Wong ku mesti sambung konten aku yo urung roh. Iki terongnya terong biru. Tak cai gede-gede yo. Intan ambek teko apa ono jumuk. Teko apa? Ya terserah Intan teko apa. Bu masak guys. Mbak Indah marahi mula. Mbak Indah marahi mula. Ya kinarani Nduk. Ngajak mulai rawali digendong sapa mo. Dijak bubuk ya mo. Mbak Indah HP nyoting mang yo terus turei. Dijak Bunda ya mo. Dijak Repa ya mo biasane yo gelem. Nek Salwa gak gelem. Apa? Sing gak gelem sapa terus? Iki Nara. Ora gelem. Salwa Ibu. Dijak Salwa maksude. Waalaikumsalam. Sapa? Setan nek tamu kang katene setan. Pateni Yusuk. Maksud ya pemirsa, tadi ada tamu dari ora tak ketokno. Ada tamu dari Bapak Haji Maskuri sama Pak Haji Kaswito nggih pemirsa. Apa? Undangan kumpulan tanggal 29 nanti ning gone Desa Jeruk. Diundang soalnya kan sekalian dari Blora terus sampai silaturahim anutan nilii anggota sing sakit mesti ditiliki kabeh tan. Iki apa jenenge? Didandani lawange pemirsa karo Pak Silo. Wong yo mbah-mbah lagi teko mang lho pemirsa. Yah mene iki geger dintas kok. Aku senggungun ngrasakno Intan. Iku mau tak lembutin. Matur suwun Pak ditiliki lho. Memang sampun kesepakatan Bu Yuni setiap anggota alumni 2023 ada yang sakit atau masuk rumah sakit pasti ada kunjungan. Ngono lho Tan. Ditakoki aku. Ditakoki piye mak karo Pak Kaji Maskuri piye? Maskuri. Bapak Kaji Maskuri. Daleme balon. Balon. Iya, sing punya musola bagus itu loh. Aku moga-moga pengen umroh lagi. Amin. Iya, tadi didoakan gitu. Aku apa ngejak Adik ngono, adik cantik. Moga-moga cita-citanya dikabul Allah. Alhamdulillah, terima kasih. Terus langsung Intan, anu Pak Kaji, aku ki pengen ngejak mak Pak. Ya Allah, moga-moga dongane Intan diijabah Allah ya Allah. Takjak terus mak Pak. Mak Pak kan senenganku ambek aku. Iya. Nah, wis tau kok mbasis kok. Delok didemeki. Iki gak apa-apa ya anu ya Tan ya kontene ngene kok dilanjut. Mang ngoceki terong wis bar porong. Ngoceki terong urung. Urung lho terus enek tamu terus tak pateni ceklik. Ojo-ojo dolanan banyu sik lho, Nduk. Iki jek didandani Pak Silo urung anu. Nah, pemirsa. Ndek wingi kan ceritane kan keran iki kan jengil ning kene to pemirsa. Lah terus akhirnya
di selendekke ning kene gitu. Dadi selenden ning kene kenceng. Dan iki pembuangan iki kotalang. Wer kok banyune mlebune ning kene. Dadi mboten bleber kemana-mana. Dan iki insyaallah dipasang taping blok. Ngono, nek urung garing aja mbok. Nek urung garing aja mbok anu dike. Aja mbok entas dhisik. Lah wong mbah ya lagi kok. Iki engko Intan sing tak syuting apa ibu sing mbok syuting? Ya, Intan nih. Ya. Intan nih. Ngene lah. Ngene lah, Tan. Ngene lho. Oh, ngene ketok cah Intan. Halo pemirsa, hari ini Intan sudah mencuci dan urung sampai garing wis kudu dintasi. Demikian laporan hari Minggu ini. Waktu dan tempat saya persilahkan. Apa sih mbok biarin ki apa? Kelambi aku biarin dulu. Sing di? Tuh. Lah terus yo urung garing caung lagek kok lagek bloko kok. Oh, lambene dia dik rusak ngene iki mah kena ngapa? Iya Ayo dilanjut. Wes dadi kene sithik mboko sithik punya pengen rencanai pengen apa pemirsa hebele ini nanti dikok kene terus dhuwure sing trawang-trawang niku lho pemirsa apa le jenenge ngono kuwi. Kayak trawang-trawang tekan dhuwur kono dadi iki kok kono ki kumbahan gombal-gombali gak ketok iki pemirsa. Gombal-gombale mboten kelihatan. Jenenge apa leh loster apa-apa lho. Dadi engko lostere ning kene rencanane niku lho. Pengen jengken nek enten rezeki ya di kei roster sakmene dhuwure pemandangane iki kok gak ketok. Ngoten. Pun dirapikan ngeten nggih. Jadi melayune banyu itu menuju ke sana. Bumbu-bumbune kabeh. Wes Intan masak sayur terong. Dekne pengen sayur terong pemirsa. Cuma nek brambang bawang wis dicemplungno pemirsa. Wis diorak-arekne. Kuwi panggang sing bar mbok goreng kuwi mau sing bledos-bledos cemplungno panggang Nek pindang mbek tempe lawuh. Kenapa jeblos nek? Heeh. Gak apa-apa. Seorang wanita kejeblosan minyak kuwi, ayo nek tak anono. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko loro lunga. Ber. Jambu cilik jenenge pentil. Ning jero montor kuwi pentil. Melok terus kuwi arane kintil. Kembang sing wangi kuwi jenenge kembang kantil. Padha ceblok jenenge pritil. Kancane Mbak Endah kuwi jenenge Sriwi Kutil. Wis lorone ilang. Wis ra usah dintil. Wis ngono. Wis banyune masuk. Banyu. Ya. Kabeh yo. Kosek. Wis ndak sithik. Wis sak duwe bor kowe mbok digoro kabeh. Wis ngenteni mop. Nyah iki kok kono. Wis ketoke kabeh. Wis. Engko nek wis mop, wis molak-malik. Lagek terong. Iya toh? Uyah, gula, penyedap mlebu, terakhir santen kara masuk. Wis ngono ku nang dienggo maem. Pak Silon dandani lawang Intan didandani ben lebih kuat. Wong wedok-wedok nduk kepingine ya menjaga keamanan, ditambahi keamanane. Adek sentuk ngene piye? Kancinge ben luwih rapet. Ngono. Sepurane nggih pemirsa, kontene nggih konten sederhana, konten bliyur jere Intan. Nek bliyur aku jemput tinggal lho, Nduk. Iya.
Beliur sik lah gak apa-apa. Ki goreng tempe ro pindang, ngombe nyeplok ndok wis ben. Ngombe ngenteni molak-malik sik. Tak goleki ning ndi, Nduk? Mang lembet iku mban. Banyune rasa elokno, buak sik banyune. Banyune buak saring. Wara. Nah, dimasukkan. Gak apa-apa, ceblok belum 5 menit. Nih, tak kancani nek nglebokne gak iso. Rene. Wis gak enek banyune kok. Oh iya, ya lebokno intane ngene rek. Loh, wis mantap. Eros. Oke. Wila sotel. Jangan lupa uyah, gula, asar. Adzan asar berkumandang. Selamat menjalankan ibadah sholat asar, nggih pemirsa. Yes. Iya, tutup sik nek no, tutup sik. Ane ning gone Pak Lurah kala ya santen to sayang. Wes bolong lho kuwi. Iruse digoleki alon-alon aja sampai nyiprat-nyiprat pelan-pelan. Nah. Kok ben diresi ibu sik iki? Iya. Cukup irus. Nang dirasa kurang apa? Rasa. Oh, iki lho irus. Iya, wis tandang diaduk. Diaduk pelan-pelan. Enak. Nah, mantap baunya harum. Nah. Santen tok. Tanganmu kena santen tok. Ramadan dikasih Ramadan. Umu Ramadan. Terima kasih nggih Umu Ramadan. Intan kasih kirimi hadiah. Iya. Terus dicek rasa enak, engkau kena tinggu makmu sore ya. Selalu bersyukur. Alhamdulillah ya Allah atas rezekinya. Lah gimana kok santen tok to, Dok? Dirasa rasane piye? Mesti kayak uyah, gula sedikit penyedap. Mesti rasa madhep rene. Bismillahirrahmanirrahim. Piye? Nyuk manyus nyuk. Ya wis, maknyus direne. Mau buka makan. Ya sik sebentar. Sabar, Dok. Pemirsa, goleki tripod. Ning ndi ya pemirsa ya? Ning ndi ya tripote ya? Loh, ketemu, Dok. Terima kasih ya. Padahal ibu ketoke ndik mang uga syuting genah kene mang dolan ning omahe Kinara no, lagi mulai no. Ndak iya, terus aku. Uga ro. Ya wis kok kono, Dok. Kok pawonem sing kene. Terima kasih ya. Kene awakmu nek arep tanduk nasi ndang. Kan mau mam esuk mau tok lontong no koke. Gawerene gak apa-apa. Lungguh kene lho, Dok. Mam ning kene. Aku mau sama lantasku no. Dia mang lontong pas sego ndek esuk, Mang. Oh iya ya sing lontong mang ibu, Mbah Yi, Bunda Dewi, Pak O. Bunda Dewi malah mie sedap sing rasa kuah soto. Mbak Indah yo lontong, Popong lontong, Salwa yo lontong. Pak O lontong, Kinara nggo cemilan. Wes dong, Mam. Tak silekno kursi. Pak silap. Pripun, Pak? Kuncine mriko. Kunci, nggih kuncine dibeto Mbah Yi, Pak. Sik pemirsa aku tak lewat iki alon-alon. Bismillah. Alon-alon. Kula ampilke kuncine iki grepa ben sekalian
Lawangnya kuat pemirsa, tak kon nambah. Minta tolong Pak Silo nambahi kunci. Mbah Yi. Mbah Yi ngampil kuncine lawang niki Mbah Yi. Ngampil kunci lawang, lawangnya anu kula nyen tulung Pak Silo, kula ken nambahi kunci kersane lebih kuat. Yen 1000. Sare jenengan. Lah, enggak kita. Ya mesem pundi? Sing bunder. Oh, sing bunder. Oh, nggih. Lah angger dalu ngeten. Mbok aku ki nek bengi was-was amit yen 1000 niki, Pak. Was-was aku ki. Sesuk, Dok, mboke ape ndandani lawang. Tak minta tolong Pak Silo sisan men ditambahi kunci. Ben tambah kuat kula ngoten. Sing bunder niki jenenge. Nggih, sing bunder wae lho, Pak. Sing bunder. Teh mboten saged, Bu. Oh, kunci dhuwur. Kunci lawange repan iki lho, Bu. Oh, alah sing kotak, Pak. Ya, wong iki kotak. Mboten, lawange repa. Nah, ditambahi ngisor, tambahi melih. Sudah oke. Pon. Sing ngandhap tambahi malih. Dikandani kosek kok ibu kok tinggal. Apa weh? Nyun 1000 pemirsa. Iki jahe. Jahe anget. Monggo pemirsa, ibu Duh, lawahe Dok, tulung Dok, tak tunggokno. Ibu lawahe liwate kene Dok, kamerane coba tabrak ya, Ibu minta tolong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jahe karo kunir pemirsa. Bismillah. Saya. Ketok. Hati-hati. Terima kasih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima wasallim. Makasih Mbak Pengalawa. Enak. Ora pedes. Asinnya pas. Engko sore mak meneh. Iki kan usahawan. Iki wis sore. Terongnya urung medhuk, tapi enak. Tapi aku urung mandi engko sik, mangan sik. Terongnya cek kriuk-kriuk pemirsa. Gak apa-apa. Tak suka nomor kok orang dia. Ya. Besok masak apa nih? Apa nih? Neng kulkas ijek enek bahan sop. Sop wortel, sop buncis, Ngambel, bakso, ngambel kok. ngambil kecap. Bulan tempe. Dadan ndok ora, nyeplok ndok ora. Iya. Di sini. Tempeku hilang. Terlalu bersyukur ya ndok, sok masaknya itu disyukuri. Amin. Dek mau baju juga takok lho. Kan nang omahku nek mau nek tamu sopeh pun kanca ibu ngae haji. Kanca ibu haji. Bapak Kiai Haji Mas Kuril. Mas Kuril. Ketua rombongan biyen. Ya, rombongan nggone klotere 93 biyen kloter ibu. Dongakno lho pemirsa aku ki pengen umrah tapi sampai apa? Insya Allah ya Nduk ya. Cita-citaku ngono kuwi. Muga-muga doane Intan diijabah Allah. Amin. Dijak terus nggak apa-apa kayak Karo mak pak ada sewayang kan.
Aku. Iya. Anjan aku sayang ngomit apa? Sayang. Rezeki kita tidak tahu ya Nduk ya. Ya, bagus. Datangnya dari berbagai arah. Ya, Nggak ngerti ngono ujuk-ujuk Intan. Viewersnya ujuk-ujuk munggah kan gak roh. Terus untuk gaji banyak. Bisa tunggu Intan ngajak apa. kurang tahu jempah. Sing tak jam basis terus kok. Terus lo kapan itu siji, bahasa sulang itu siji. Ping siji ya. Ping siji wis alhamdulillah tanis bersyukur ngono lho. Diparing kesempatan sama Allah mengunjungi Baitullah, Makkah Madinah. Kuwi sebuah istilahnya sebuah apa ya? Sesuatu yang sangat istimewa ngono lho. Gak roh pemirsa. Pak. Aku kan kadang bengi turu ya. Nek pamane Intan suatu ketika dikai kesempatan Allah di rezeki lagi, Intan pengen apa? Kan kadang kok seinginane Intan ini kan ya pengen apa, pengen sekupi, apa pengen apa gak pemirsa. Aku pengen umroh tuh ngajak apa kuwi. Gak pernah. Maksudnya gak pernah liyane ngono lho. Ibu cita-citane somben Ya ibu cita-citane ibu. Iya. Pengen sehat bisa ndongakno Intan. Iku lho pengen tak tukokno mesin cuci koyo ngene Mbak Dewi. Oh ya Allah. Ya tuku. Ya Allah. Lah mesin cuci ibu kan rusak, kuwi kan gak iso diputer-puter. Nggon ngene bunda Dewi sing gedhe kuwi. Iya. Terima kasih ya nek cita-cita ngono. Tak dongakno ya, Nduk. Loh kok gluduk, Bu? Gluduk iki menandakan Mau hujan ngono. iya. Pertanda. Lah nek kok gluduk tok ora udan ya iso mau gluduk tok ora udan. Kadang ora gluduk ujuk-ujuk mendung datang terus udan. Jadi kadang nek lagu mendung tak berarti hujan. Iya. Nah, ini cita-citanya pengen nukokno mesin cuci Bu Yuni pemirsa. Lah ibu nek tak tukokno mesin cuci koyo ngene Mbak Indah marek gak ora gudak. Piye? Sing gudak iki mak patok. Mbak ibu dek. Gak pinter iki ya. Ijol mau kerupuk. Pemirsa. Alhamdulillah. Ibu apa tandukna? Ampun minum bebas. Jadi lambuke nom-nom, lambuke gak tak manduk ora pedes. Tak singkirno lambuke. Esuk nek kono masak, lambuke sithike gak apa-apa. Iya. Gak usah pedes. Ojo mbok kuwi akeh aja. Iya pemirsa, terima kasih nggih ya. Untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringnya sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-saleh ya Allah. Yang memiliki keinginan mulia, pengen membahagiakan kedua orang tua, semoga Allah memberikan jalan yang indah, jalan yang baik. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keringetnya masak jagung-jagung nang atas bariki. Iki jam piro? Jam 4. Betul, jam 4. Oke. Atus ya. Ibu kok kira-kira pengen gawe konten apa? Oh, gak wes bariki wes. Bu tak istirahat ya. Hari kita Lah, tidur. Lah sesuk
pengen gak kontak apa sesok. Ya urung ngerti, kok dipikir engko sambil berjalan. Iki wis gawe YouTube loro ki wis ya, wis. Kowe tak istirahat, Dok. Megawe apa? Iki lho, luka ibu bekas operasi kumat nih rasanya sengkring sakit ngono ya. Tak istirahat tidur ya.